alah. Gara-gara cinta satu malam ta yo entene ding-ding. Lah iki mengko nek masih rene kuwi mesti yo ngejak ngulih bis yang garasi. Sedangkan nek dulene engko bose yo njaluk setoran. Sedangkan premi masih ki yo tak nggo sisan. Ya tanggung ijol iki apa iku. Alah, tak tenan to. Dirasane rene tulisan ketoprak. Ya, kowe ngalor berarti aku melayu gitu. Lentoke nyandi iki. Oh ya, bali rene, oke. Bali rene. Jane iki bocah kene ngendi iki? Ora enek. Ayo, kowe arep nyandi arek ngejak kucing-kucingan. Ayo, arep mlayu nyandi kok malah ngejak playon. Lah ngopo lho Mas golek aku ki? Ngopo-ngopo, lah premi ku ndi? Oh iya Mas. Premi mulu tak kei ya. Lah iya, kendi? Sik kowe enten ana kene sik Mas. Mlayu engko. Ora lho, tak kene wedang sik. Oh ya wis, ndang aja suwe-suwe ya. Yo, enten ana kene sik. Yo, ndang. Engko piye carane tak ngekeki iki? Aku ndede sing penting tak kene wedang sik Wis ben ngombe wedang iki sik Wong aku wis ndek ide Ya Mas, diombenan mumpung sik panas. Lah gawe wedang arek akeh mending ngegekke sapa to, Tok? Nah, iki khusus go kowe, Mas. Wong sratanamu ke angel, engko tak kene iki njaluk iki kuwi. Wis, nang ombenan milih sing ndi, Mas? Lah iki apa ae, Tok? Iki kabeh enek iki. Apa ae kuwi terangno sik. Iki susu. Heeh. Iki kopi susu. Heeh. Iki kopi ireng. Heeh. Iki teh manis. Heeh. Iki teh pahit. Alah. Aku tak susu to, susu. Ye, susu. Ya. Kayak premi ku ndi? Oh iya sing tenang to, Mas. Ombenan kuwi sik lho entekno sik. Sing tenang. Kayak premi ku kayak ono, ayo bisa diterke nyang garasi lho, Tok. Lah pra sesuk-sesuk ae Mas nek ngeter yang garasi ke. Yo saiki to, Tok, lah kok nek diseneni bose piye digoleki bise? Ora lho. Sing penting kan premium iso cair sik. Lah ndi? Ayo melu aku, Mas. Nyandi? Wis to, ayo. Melu aku. Angkor tajak nyandi to, Tok iki. Wis to lho, ngene iki. Lah iki mek sapa? Wis kowe enggak perlu tahu, Mas. Yang penting premium cair to. Heeh. Lah iya, kowe melu aku, ayo. Lah iki mek sapa sih? Wis to iki sing penting premium cair to. Ayo tak jak. Ya. Lah iki kita jak jeger omah ki omahe sapa to, Tok? Ora lho, Mas, sing tenang. Ndang milih kuwi salah siji kuwi. Nah kuwi premium, Mas. Tak kei wedhus iki aku. Iya. Ndang Mas, milih salah siji kuwi. Loro kabeh ya, Tok. Siji ae. Ngawur bocah iki. Selamat. Lah kenge wong ngenge bengok-bengoki ngopo, Tok? Lah ora kan bengok-bengok piye, Mas? Lah wong kae mau lho omahe tanggaku. Lah kek genahe kek mau wedhuse sapa, Tok? Ya wedhuse tanggaku. Lah wong nggon aku dhewe ya wis entek ngono lho. Kek premi ku piye iki? Wis entek. Lah ditentekke tok nggo apa to, Tok? Ya biasa no, Mas, nyanyi. Kek desturane? Ya katut. Aduh,